desa. Rama nggih pun nate dadi wong nom. Bisa. Saupami Rama teng ngajeng Rama wonten bocah wadon sing ayu, Rawan sisan. seneng kali sampean. Iya. Sampean telepon. Edan piye ra ditompo? Sampean telepon. Tak tompo. Oke. Lah iya, bener. Kula niki nak ndelok kali sampean. Lah iya, tompo. Itu ayu sampean. Aduh mati aku. Oke. Iki sekarang aku juga makmek. Nah, sampean jawab baik pun kali kula. Yo. Mila sakit menika Rama, jenengan pun kula tiyang sepuh kula piyambak. Saniki kula tak sumpah kali sampean suksene bumi langit. Piye sumpah? Yen kula rasa urip bareng karo Gusti Cetarasa, kapilaur kabeh jagat kula. Aja lek, aja. Nadyan kowe anak angkat ning tresnaku ora kepara-para meneh. Apa meneh ibumu yen nganti krungu lakon iki rak jur ser semakot. Ser semakot. Lah, aduh, niki pripun wonten margi kados. Ya bener kanggomu. Ning luput kanggone Kanjeng Adipati Sri Kandandara dianggep kowe madonake mergo mlebu ning taman keputren iki kanthi dedemitan. Kowe isih kepengin ketemu karo Cetarasa. Iki ngene iki, tak goleke dalan. Iki aku ditokne kabeh para putra. Kae ono kedung. Kowe ndek kira kedung kae ono sekolah kasapan ban. Kae ono ronge. Kowe mlebu ora mung ora tebusane mbok tebusan nanti. Kowe bakas karo kowe. Sak lebetipun gedung nika. Ya, Boten kaya pantoya. ora kasapan ban. Menika menawi mangke wonten putra mantu. Kula kali sampean ada prabu. Mati kowe. Usus malah banyak kok. Iki sekseni kok. Nggih. Aman Joko wis mati. Nggih. Buktine seksi Usus. Nah, kanggo seksi usus iki. Ayo. Buktine apa buktine? Menika buktinipun Ususipun aman buat komo Sampeyan kok mati. Niki ususe kaman do ususe. Jenengmu sapa jeneng? Kula Kiti Praja Raden. Kiti Praja. Nggih, saking Karangloas. Sing mangsa kanggo adun jago. Nggih. Ayah kamu gede. Nggih. Tenan totoan iki. Anu Raden. Ya kaman Joko menika kesuwe. Nggih. Aturmu sing bener lho. Kesuwe kula menika Wis pasti. Mbak. Godhong ususe kok. Titi Proyo, Nggih. apa bener kakang Kamandoko ki isih urip? Kesuwe. Isih gesah? Kesah. Sebab pisan ora ono lecete kelawan Boten kakang Pak. Kamandoko. Lawanipun niku aduh sawung. Ya sik bagus. Sing bagus, sampeyan ki gesah. Iya, ngono matur nuwun banget lho Titi Proyo. Nah, jenenge senenge kadangku lho, Wah, boten Den. Sesi para kadang wong atu. Wis Nggih. Kula menika kok piyambak. Kula kok piyambak. Aja goro lho. Aja goro. Ora gowo ya Titi Proyo. Kakang Kamandoko isih gesah. Isih urip. Kesih kesah. Iya, ngono rumangsa seneng banget atiku. Ya wis busu, wis mati busu. Ah, boten Aja kawan. gak lobak lari iki. Bisa ngomong kemarin lho. Tenggara wong sawung digatekke. Wis kan iki mbah ora gono. Aja. Jare kamu teko sing urip. Iki cetha iki kamu
ngerti nak kadang mandor ini iki lho. Ah, yo lo mandor. Apa? Iki. Iki ya. Untung urung tak Ngono tenan, patah nang jene. coba rada maju. Dipun nggih. Menika sanes kanan-kanan. Oh, kowe gak bisa bekano. Botol ono titikane. Pak kok niku nggih botol iki kok. Ono titikane apa? Sik maju. Jurane ora jus Mengko arep apa kowe mundak ing pendopo Kabupaten Pasuruan. Cek diri kok batin darmo. Akhir sarung pasif. Kulo bagi sini. Ndak tombo yen kowe bisa nyekel wong lanang ku jeneng Kamandaka. Aja sing aku pengen mateni kelawan Kakang Kamandaka. Aja dupe pas Surya mungkin bagus kaya Kakang Kamandaka. Kowe bisa duweni kaluwihan kaya Kakang Kamandaka. Kadang-kadangku Kang Mas putra mantu menika wae ngadepi Kakang Kamandaka kala apa maneh kowe mesti bakal tumekaning pati. Kamandaka saiki mapane ana ing Karawas. Mula kowe mengko cek men dikancani dening kabeh. Oke, Mo. Kamandaka tangane dijak. Oh, begitu to karo. Oh, wis. Dalam.